Bocap kacarita duk nalika samono. Ana salah sawijining patembaya kang kasuwun dening Sang Byahayu putri Kedhiri kang jejuluk Dewi Sangga Langit. Putri kang Sulistya ing marta kang dados rebutan raja sewu nagara. Minangka raja kutha Wanaraga salah satunggalipun. Raja muda gagah Prakoso Simbarajaja kang marategas babak balune pandhe singsane Galendra kang sekti Magambara. Raja muda tlatah kutha Raja Wanaraga kang gedhe pati kang jejuluk Patih Pujang Kanom ya Sang Bujang Kanom. Pujang Kanom kang kasuwun ingkang kautus dening Sang Prabu Klana Sewandana tumuju wonten ing Kadipaten Kedhiri. Kang lamar kusumaning ayu Dewi Sangga Langit. Sinarkan bidaling para prajurit-prajurit Nakudha kang 144 pinangka panjang keping sono cacahe. Putri Kedhiri kang gedhe patembaya sinten to? Sinten to ingkang saged mujudake patembayaning bakal kapundhut garwa? Minangka patembaya kang kasuwun. Sinten to ingkang saged mujudake kesenian kang dereng wonten ana ing jagat raya bakal kapundhut garwa? Baik. Oh, out. Ananging dereng dangu anggenipun marak sowan. Anggenipun lumaku saking tlatah Raja Wanaraga tumuju wonten ing Kadipaten Kedhiri. Kabekal tindakno dening para wadyabala kewan alas begasakan sawarnaning kewan alas kang sato galak kang mawa wisa. Loh, ha, hot, loh, ha, hait, ha, oh, no, kelakon geger paprangan jroning trenging mono geger paprangan jroning trenging mono Wadyabala Wanaraga ugi sawernaning kewan alas wujud siluman
sak wadya bala kang satu gelak mawa wisa ayo ilot lontonge lo ha ho hop ora ndelomo tenan. Sudah bagus. Sing alon-alon watone nglakon gramet-gramet watone selamat geliyak. Geliyak watone kecandak. Tunjukno kabeh gayamu ngira bocah bagus. He ha ho he ha ho he ha he ho he ha ho he ha ho ha he. Ho ha lo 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 he ho ha hop. Rada maju mbah kayak pecutan raine. Rada maju kayak pecutan raine. Hard. Awas! Kurang banter. Pas no raine ngono lho, gendang utul top. Kurang. Ganti liyane. Hop sik nggih Mas nggih. Nggih. Hei. Nyapa bopone loro gak cocok ah? Gak cocok. Nyapa cangkemmu? Apa? Diwehi sing sepuh kon dipecut ben metu joget tok malah. Ora gelem. Oh kurang yes. Kurang yes. Bapak iku mang. Sing loro meng. Kurang banter. Kurang. Sitok sing di sitok kas. Enek ora? Neng dindi ki ambek bapak ora tau akur. Gak tau cocok. Ora tau cocok. Sebabe? Sebab ya iki ora tau diwawu bola-bola. Wow. Iya. Dadi aku sing metut. Oh sing mecut kowe. Oke. Wo cocoke mung karo kowe ya. Aja jalan. Pi bapak, sila mecut kowe.
Kok iso ta? Iso. Apa kok ya iso? Pak gak iso. Iya ta. Lho. Kowe ora nyetrum cangkemmu. Lambe-lambe mengandung bisa. Yo. Awas. Woi, mencute kiwa. Hot. Hong bilahing sekaring pawana langgeng, hong bilahing sekaring pawana langgeng. Ison mamuji mring pangwasaning Gusti Kang Murbeng jagat. Wah. Kualik. Iki. Iki. Lekone kono. Lho. Oh, alah iki mang sop. Kok kene, Mang? Kok kene, lekon kok ke kono. Oh, keliru. Lah. Kamu keliru. Yo. Waspada. Wis nek burine kuwi ati-ati kepecut raimu engko sitoke kuwi. Kualik. Kualik. Pecute nggo kiwa. Pecutmu kualik ya, Nyuk. Heeh. Tapi sing mbok pecut iki kualik dudu udenge. Sing dipecut iki. Kuwi. Iya. Oh alah iki sapa kegantungan aduh. Iki sing dadi awakmu tandak ning kene persiapan terus awakmu tak pecut jedar kon joget. Oh iya ayo. Ayo Mas. Yo. Iya. Oh. Hai persiapan. Lho ya apa kok nesu iki? Nesu. Karemu piye sih? Iki mikir sitok iki keren. Karemu belur lah. Aku lama ngomong awakmu tandak ning kene kon tak pecut terus joget to. Tadi kene norai. Oh. Welek kon tambah cedek. Sumpah men. Welek tambah cedek. Ayo. Mas. Iki wong tuwek ngomong apa to? Iyo. Wis sapa ratu ku? Hai. Lho. Sing cilik. Lah nek sing cilik ku malah penak kuwi. Wah, katingal katon gagah prakoso, nadyan tolo tanpa rupa. Lain. Loh, dibalen krek cangkeme. Ya ampun, wih gusi lho wih. Kualik. Nyapu becot. Ojo kena cocotku. Ngene lho. Kon ku gandeng-gandeng goblok. Ngene lho. Mecut ngene. Iso moga. Hai. Lho. Lah. Lho. Nyamplok rat lho. Lah. Lho. Wah, gak iso mecut kok dikuak, Amit. Mecut iki butuh perasaan. Iya. Mecut iki kudu konsentrasi. Pakai buat perasaan lho ngene. Lah, iki kuda-kudane ngene. Nah, ayo. Terus jawabano. Nino. Ya. Lah dipecut. Lho enak. Syukur. Lho muni. Ping pinjo. Lho enak. Kowe iso? Lho. Ya. Satu. Nah. Nino. Lah ayo. Nah.
Waset. Alah. Waset. Alah. Waset. Atuh. Oh golek lenomu, golek lenomu. Iso joget ganong kan? Ayo joget ganong sik. Tunjukkan gerakanmu ganong dari Surabaya nang ngene Trenggalek kene dudukno. Ya Kak Tik kon raimu koyo topeng kok. Gak usah topengane tak cokot ngene miring iki. Loh, kayak bokeh topengmu. Oh gak ngono kan gono saringane, Bro. Sing salah dulu topenge, Sing salah untumu. Wis lah. Wah, Sangke topeng. kon tanggapan untu gak mbok gowo. Tak dele omah. Ayo joget. Ya omah apa ya kadel kuwi. Oke, tepuk tangan untuk letrek manusia metik tanpa gigi. Iki cara monter Mio Ji. Hai. Piye ta? Piye? Yo sik to ngombe sik ben iso senggak. Rondo maju titik ta ben ketok. Iya. Aja marah tok mundur ae ora kena srengenge raine ora ketok ngono. Lah. Yo. Bablas. Kena asine bis. Sak gidale. Yo. Hai da. Gayane kok terwelu. Ayo Dik, olahraga Dik. Ayo dong. Beri perform yang paling melihat dulur. Awas. Hei. Malah dolosoran ngapa kowe? Wes apane urung salto kono malah dibali dhewe.
Weh! Kon sing genah, Trek. Kon kate ngakal-ngakali adekmu ah. Lah Trek pun salto napa dereng? Iro mobil lah. Nek niat mateni ngomong. Lho ora jane dorong, gurung ero aku weh. Ya wis. Ayo. Iya. Ya Allah raine. Wajah-wajah ngarepe dipundhut. Ya apa ngurusnya bu kagak nong. Wis apa ae. Ya. Hai, hop. Ya. Yo. Yo. Lanjut. Hop. Rene. Rene. Ayo. Pangganonge kene baris, pangganonge baris. Sik genah ta. Sik genah kon niku. Oh niku golek masalah ae kon. Mikir digawa trek. Mikir ning isor. Baris ning kene. Baris. Sadurunge atraksi dilanjut rek. Nggih. Salam-salam dhisik. Salam-salam sih. Kanggo warga masyarakat kene. Ngono lho. Melip adus. Iki main ta minggat aku. Surabaya nang mrene. Kok malah sepur-sepuran. Pinggir kene lho. Lah, pinggir. Nah, Dilong, pengganonge jaranan Turangga Siwalan. Turangga Siwalan dasmu. Siwalan lho. Dideloki lho manunggal rasa budaya Turangga Siwalan. Di sore ngomong ta. Jaranan manunggal rasa budaya iki Dilong pengganonge. Ganteng. Gendeng. Lho ya apa kok gendeng? Nang kene iki ana elek ya ana apik, ana ganteng ya ana elek. Iya. Ngono. Ono ngene Mas. Dhewe iki ya disupport sampai perkenalkan diri. Oh iya. Dhewe pengganung Sule dari Surabaya. Ada. Sing ngejaku sing duwe Ratu Seblak. Lah, iki mang tak bahas rek. Mau bahas. Iki sponsore jaranan iki. Ngono. Sponsore jaranan iki Ratu Seblak. Heeh. Neng dindi ana seblak. Ayo. Tapi rasa dan radikane siji. Bedok iki lho Beda rasa. Wis seru mang yo. Ngerti. Ayo. Pedesan Ratu Seblak timbang cocote tonggo. Pedese ngeri ya. Ngeri. Ana sponsore jaranan kudu ana sponsore contone iki. Jaranane manunggal apa reksa budaya iki. Manunggal Siwalan. Iki ya ono sponsore iki Ratu Seblak. Ratu Seblak Trenggalek. Lah, Habis ini buka cabang lagi di seluruh Jawa Timur. amin. Wis buka 4 cabang Mas. 4 cabang. Nek bose ngomong wis 4 cabang. 4 cabang di Trenggalek tapi Ono Arab Saudi bareng. mangan untol. Dadi didongakno trek ya. Didongakno. Didongakno muga-muga semakin sukses. Amin. Didongakno cabangnya semakin luas. Amin. Ben ngerti rasane wong-wong sing gorong tau mangan seblake Ratu Seblak iki. Ngono. Ben ngerti rasane ya apa sih? Ngono lho. ya. Rasane puwades pol. Nah. Sumpah pedese ngalang-alangi cocote tonggo. Rundingan apa cot Eh. kecot. Rundingan apa lu? Rundingan puro. Rundingan puro nang dhuwur panggung. Orang ngono nek aku iki ning kene iki memperkenalkan Ratu Seblak. Lah kowe duwe sponsor apa? Yo Ratu apa kuwi? Ratu Jin. Kuman kowe. Oh ya, bakpia Permata. Kilo. Tak kei kene. Tak kei bocoran. Iki dino full sponsor iki. Jadi Pomo TV renek filmnya iki sponsor tok. Tema acara. Matane sing ngisor kuwi lho. Ngisor. Lah kowe kok maca carae lho. Iki lho ndisor. Suprot B. Heeh. Apane sing suprot? Surpot. Suprot. Aku yo keliru. Surpot. Suro. Suprot. Wis mbok tak karepmu wis. Pemerintah
Desa Pemerintah Kali apa sampai pemerintah barang. pemerintah lah. Lah lapo mbok pacakno kabeh lho. Ora lho iki buta huruf barang ngono maca iso apa? Ratu Seblak Trenggalek. Lho, Lah tek ratu. kuwi kuliane. Liane akeh. Lah rajane ndi? Endi? Rajane ratu ndi? Aku. Lah aku rajae kok. Kuwi rajae. Iya, Permata Trenggalek. Lah Bakpia Permata. Lagi lah kok warkop Pak Ping Kelutan. Lah. Lah ya kuwi lho, Kuwi lho. Sepilih Barkop wonge. Pak Ping Weh, Kelutan. Wonge Heeh. ro. Lah endi wonge? Sing di wonge roh we? Kon ngomong tok karo wonge. Ndi? Endi? Endi? Tanganmu rono sitoke rono ya, aku bingung. Sing ndi? Sing ndi to? Aku bingung malah iki. Iki lho. Sopo iki? Ya wis lanjut. Heeh, enek-enek apa kuwi? Jayen Otomatis jual beli mobil. jual beli. Sing iya wis pokoke kanggo sponsor iki kabeh tak dongakno lancar dan sukses selalu. Amin. Amin. Tadi awak dhewe saiki nang kene mempersembahkan atraksi. Ya. Atraksi tapal kuda. Tapal kuda. Atraksi dari Surabaya tak urui tapal kuda ya. Tak urui tapal kuda. Hah? Lah apa menek bojoku dhewe nak kok menek gunung. Tapal kuda iku ngene ya apa trek? Dicontohi tapal kuda iki apa? Iki tuwek pegang rokok nek sesek mudar nom kok. Nggih. Nuwono ta sampean niku ngono santet. Tapal jelasno ya apa? Mas, Lho, tambah longgo. Bekecot. Ngomongi tambah longgo. ayo. Ini Mas, Jawab. tapal kuda ya teko Surabaya iki nyel asli real tek wong Surabaya. Sikile ning ndukur wong loro, sampean sikile ning ndukur. Kok ndasmu tak ideke. Ngono. Iya. Contoh. Contoh, nah ngene. Contoh. Nah, Ini. iya. Dadi tangane ning disor, sikile ning ndukur kok ditampani letrek. Ngono ya. Nah, tampani letrek. Ayo, letrek siap-siap rek. Ya wis manut. Yo, dados. Pukul. Mas. Hei. Mas, sik ngalih. Hei, Sing Mas. Hei. Sikile ning ndukur sing kon klesetan sapa? lah iya sikilku ning ndukur apa gak mbok tampani mbok tulno lho. Aku nek ngomong, enggak Mas, sikil lunggakno. Wong kon kesusu, budal lo wingi. Ngenteni, ayo baru sikil munggah. Heeh. Lah, ngono lho. Ya. Iya, idek tenggoke. Ya, tepuk tangan dulur. Iki atraksi anyar ya iki ya. Iya. Atraksi anyar iki ya. Sing tepuk tangan mek papat. Lah piye sing tepuk tangan papat iki? Termasuk atraksimu kurang jos rek. Kurang jos. Ganti aku yo. Maksudnya? Atraksimu tapal kuda ini kurang jos delok penonton sing tepuk tangan papat. Tepuk tangan kok. Lah ya tepuk tangan mek papat. Mek Terus? papat. Bejos. Beda nek aku. Ganti aku nang dhuwur kok ning disor yo. Hah? Aku nang dhuwur kok ning disor. ganti. Yo, kabeh perlu dijajah. Iya. Ndi sing paling rame kuwi engko sing menang ngono lho. Ya. Trek, Nah, ndang iya. diwalik sirahe yo. Ayo, ayo Mas. Aku munggah mbok idek ndasmu mendelep. Kon kuat agak. Oh, kuat. Ya iya nek kuat. Ya. Ya. Kon ngesaki cacing yo. Lah kok ngene? Kuwi duduk cacing terah cilik kok. Ini. Sosis mambu. Kon niku lek atraksi koyo aku, adekne wis tak cekel ngene. Kon nyidek kok. Aja ning kono, nek ning kono aleku ngono adoan. Jejer.
Cedek. Oh iya yo. Yo. Opo, lali aku. Himbauan kepada adik-adik nggih. Dilarang meniru adegan ini. Karena adegan ini sangat berbahaya. Maka dari itu adik-adik dilarang meniru adegan ini di rumah. Oke? Tepuk tangan dulu. Ayo. Ando nanti bocah. Ayo. Kon nek ngomong iku kan sikilku culno. Lah aku himbauan. Darahku mendidih. Medon ngendasku tegas akhirnya teng. Tapi kok kuat? Jek kuat matamu aku lho. Lah kuat agak. Kuat yo. Ayo. Ayo Mas. Ayo. Iya, awas. No, oi. No, oi. Oi. Kono iso tagak. Kono kuat tagak. Nek gak kuat ngomong. Aja plesut ae. Oh niku lho. Dipancal pedal. Gak kuat. Melinti. Kon munggah aja mbok bongkon. Mati kono. Lu semangat. Semangat munggah ya perasaan. Wong perasaanmu sering mbok main nang nggone cewek ae kok. Akhire Iya. Padahal iki dhewe. Padahal padha luwake. Berarti atraksi ngono iku mang awakmu gak kuat. Gak kuat. Sing kuat ae ya. Sing kuat. Ah, ban-banan. Ayo. Arek lori ban-banan. Mati pra tidak dulumu ya. Ban-banan. Didelok rek contone. Matane malah ngono. Dek sirahe ndokure sirah ngene. Sopo to yo gandongan mesum kowe. Lah yo. Ayo. Jak atraksi malah dikira gitik. Ya. Yo. Beri tepuk tangan dulu. Lo bocahe. Lah. Oh. Lah, mek petang umetan lae. Ambokane padane prauto. Hah? Lah yo, lang sitoke gowedi soke cilik nyekel yo rentos. Lah jak tunjukno. Iso kon. Iso. Wis iso. Kos aku. Iya. Iso apa ora? Ayo Oh, Mas. ayo tantang ya. Oh, tak idoni ngono suwe-suwe. Lah yo, ning das lapo kok ning ngarepku. Aku nyomang kon gila goblok. Ayo Mas. Lah nyapo kok malah kakak-kakak iki lho, Goblok. Sing disor sapa? Lah kok sing disor aku sing ndukur. Ya enak endi lho. Ngisor ta ndukur. Aku seneng ning ndukur. Aku seneng ngisor. Ya weh. Ayo. Ayo. Iya. Yo. Lo. Hey.
Kok nek gak iso nang ndukur, aku nang ndukur. Gantine aja ganongan sule, gantine pesing kru. Hei. Lo, ayo. Ayo. Hei. Kowe kuat po gak to, Trek? Kowe utak-utik tok. Melaku mengarep, duduk mundur. Yo, menuju menyongsong masa depan. Duduk nang gedeng. Gak mumbul, maju, congok. Yo. Iya. Yo. Kancamu ilang lho, keblok. Mesti hilang. Mokso, ambles bumi. Mesti iki nek ditak atraksi hilang iki. Nanti celeng. Kon petuk letrek. Letrek tak ajak atraksi mang. Oh, gak perlu ngono, innalillahi. Sopo? Letrek. Kadung ceblok dawur bae. Nek gak iso ngomong gak iso. Iso muter, ndangkon lurus mbok pen iki ngono. Dadi gak kuat. Iki adik-adike ben atraksi ambek bapak-bapane. Bapak-bapane iki gak rokokan ya. Menara Mas ya. Menaran. Ayo Bopo, ayo. Bayaran jangkep kok njaluk. Ya sak atraksinan. Arepe nggih alasan ben atraksi itu karep ayo. Persiapan dulur-dulur. Okay. Dan juga pemberitahuan ditemukan sebuah tas berwarna abu-abu. Sebuah tas berwarna abu-abu. Apa tak rupane? Mbok gak roh aku pokoknya nek tas rupane Budak. Saya takut cek siaran kok saya. Dan juga kunci sepeda motor Honda. Bagi yang merasa kehilangan bisa mengambil ke atas panggung ya. Apa Trek? Kok lapo? Iki ya ora munggah-munggah nyapo. Napa toh Ki? Kok bubar kok? Oh siaran. Kok bubar nyapa? Siaran iku sikilmu dukno. Ginjer ngene rumpang samu pedale gas ngono lah. Sopo Trek? Nang kono, wong Surabaya ta lho. Apa kok didek iki ta? Gak sik dorong sik siaran, ya ngono kesuwen pisan. Lah ya kok didek iki? Engko kene. Karo ku takon munggah langsung siaran. Ayo langsung dadi. Ayo. Iya. Iya. menika rai Yai. Lah apa gak munggah? Hei,
Rumangsa mono tulisane welcome ta. Kaya keset. Apa trek? Rai ndang diusek ning kene ana tulisane welcome. Kon dideki. Aku sing dijak. Kon didek aduh. Aku sing dijak kok. Kon ambek Pak Bu gak oleh ngono. Dudu ngono ta. Kon niku ya dek cilik iki tuwek. Kon kudu duwe unggah-ungguh. Wong diewangi ben iso menok malah ngidek rai. Tak warai yo. Carane iku munggah nek dibantu iku. Oh, kon iku rai didek kono. Kene delok kene delok tak warai, tak warai. Ayo sampean kene. Iya. Gila. Iki sawangan iki. Iya. Lah, kuwi sawangan ngembruki raimu. Sawangan jeblok iki lho. Ha. Dicepot pisane, dicepot. Wis adem kok ora apa-apa dicoplok. Raine dijaring kowe iwak. Aku dudu iwak betik Jaring cit. Raine dijaring. Engko bengi sik ning Malang iki Mas. Jolo panjak. Trek nang metu wae lek untumu nyantol. Malah nanti dadi gawe. Matur suwun Bapak. Matur suwun. Alhamdulillah. Lho. Panjake ndi, Paman? Paman. Panjake ketutupan jaring. Lah yogane dereng, Pak. Iya. Enggak wis adem kok, wis adem ora apa-apa. Bapoke kan akeh, ditekeli kono ambek kono. Trek tak kandhani rene sik. Yo. Atraksine ora usah seru-seru, ora usah suwe-suwe. Bar ngene iki ana atraksi yang sangat spektakuler. Nah, dadi gantian. Iki bar ngene njaluk artise Rene ya. Awak dhewe joget. Kok aja meneh kok mengko. Saiki lho atraksine wis menek rijing. Lah iya iki atraksine iki. Beri tepuk tangan untuk yang di atas. Iki tuh ketekan iki. Rakun. Iya. Duh, kok malah action. Kesel. Ayo tak tambahan sampe mencolot aku ngalih. Opok. Nggih. Niku Mbak artis. Kikuk. Heeh, aro jaan kenalan. Aro jaan kenalan. Wadah aku nek kenalan mbek iki tak go mulih. Hey. Aku njaluk lagu ben Apa Mas? Ben aku joget ambek kok manusia metik. Trek nyotrek. Iya. Ae iso jagongan karo pring barang go saiki. Iya. Arek iki nek ro arek ayes ngono iku tingkapul ayes ngono iku koyo bekecot. Oh iya. Trek. Njaluk lagu sing enak teko mbake sing lagu anyar-anyar iki lho. Lagune apa lagune? Lagu sing lho. Allah. Takbiran.
Lagune sigar sesuai keadaannya mau ceblok merayu sigar pisan. Sigar sak untu-untune letrek. Tapi aku juga percaya lek ndak roh buktine. Ora percaya aku lek ora roh buktine. Buktekno, Trek. Terus nyepil aku tiba. Ora sing Pisan kas aku pengen delok pisan kas. sing sigare mau sepilno. Sing sigar mau apane? Ora sigar meledos. Oh bledos. Meledos Ayo ndoke. sing pecah kuwi lho sepilno. Karet siji. Dek ben pecah. Kan lara duwe apa-apa iki yo. Ya. Joget sing powe nak trek yo. Iya. Heeh. Dikasih satu buat teman aku dari Mangku untuk Surabaya. India. Sing samba kula niki kuat pasti tinggalno waktune mboten tepat lagi bunga-bunga semu wis dikali kali sikaran ati male oh sayang aku sing berjuang niponani montan mante ben kurang jangan kapan sampean ninggal sayang etan kok mikirke kabeh sing wis berjalan ayo Mas Rara akan niati caramu baku akan ngerti caramu bodoh aku teko-tekone saiki ati mbok sigari Agasan hingga pertama kau datang seolah cinta dengan senang hati aku menerima kau datang kembali jatuh cinta kau tega berjuang Adana coba terus wis saling padha ngertine nanging opo ora apa percayake iki sing bertahan hatimu nyoto malah
satu buat teman lagu sudah. Heeh. Sak lagu lagi. Piye? Nggih. Matur suwun nggih Mbak artis. Ayo. Oh, enak. Ayo Mas, dindakno Mas.